Selamat pagi pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yuni. Iki ngetutno macah ning pasar. Mbak Yun kare ngonten jere. Bu Yuni, nggih. Bu Mbak Ida. Mak macah. Iki sing langganan pembas ember kono kresek dari Mas. kresek. Kresek karo apa ya, Mak ya? Enggak, kresek kok Kresek kok. warna ungu. Ungu sing dulu ya. Piro, Mak? Pinten, Bu? Tuku pitik ini, pitik Jawa karo pitik ora Jawa. 88. Beras e, Pokoknya nempon dagangnya mboten sanggih kalkulator gitu. Pon apal. Berasnya api-api. Saya udah dilarisi berasnya Bu api-api berasnya. Tapi nek kula wong kebetulan cukup belas juga kula. Kula wonten. Harga mulai 13 14. Wonten kula menjadi nyata niki kok 15,5 pitulas enten sedoyo. 9. Oh, nggih. Mbak Sri Ayu, Mbak Sri Lombok, tas. Nek Bu Sri Lombok kan kono mak pasar sing sebelah kono. Setor Lombok. Walah, sirahku mau ketok setor. Namanya Dwiyeni. Sinten, Bu? Dwiyeni. Yang putih. Kan bilang. Anu bos niku bos kayu Bu Dwi. Mbak Dwi bos kayu niku. Sing estri anu. Perhutani. Nggih. Nggih, putrane Bu Lastri, Mak. Putrane walah berjaya niku bos anu de bos fornitur, lemari, gawe kursi. Nggih, Mbak Dwi, nggih. Jalan kan nggih Dwi namanya. Nggih, sing jalur nggih. Iya, Mak, sing lanang ya Dwi. Kita sore kula. Nggih, rentane riyen SMP 2 to? SMP 2 ya, Mak. Sakniki nganu Bu, Mbak Yeni nggih kalih jualan kue-kue ngoten niku pesenan. Dititip ya Mak ya nggone Mbak Nana. Ngobrol pemirsa iki wis pokoke asik. Nggih pun pemirsa nggih nanti dilanjut ini keramaian suasana pasar induk cepu karo ngenteni pitik. Pitike sekalian dibubut nih. Maksud diresiki sisan ya Mak ya. Dadi engko tekan omah karek ngumbah ora sah motongi, ora sah apa. Langsung terus ya kita memasuki ke pasar jero nggih pemirsa. Majah lagi milih-milih nggih ya Mak bawang putih. Nggih Mit. Brambange bareng Mak, rumah api-api Mak brambange Mak. Brambang sakniki pinten Bu e? Ku cilik ae kegedean. Berapa tahun? Taken. Sing iki Ya, setengah, ya, niki sing setengah. setengah. Brambange sing setengah Bu e. Pokoknya neng pasar. Amin nggih Bu nek bancaan terus nggih. Nek blonjo mriki ya Bu. Nggih, maksudnya didongakno laris karo buke nek tuku ben rene. Amin nggih, tak lapane pemirsa. Oh, gitu ya tak lapi pemirsa. Berapa? Ya nek sing bakul apa nggih to. Iki bakul-bakul. Ngene iki lho pemirsa, ya nek bawang, enek teng trentel ya kok dik susi ning omah cuma iki posisine ning pasar gitu. Cuma dik susi ra dodol bawang. Enek bawang. Mugi-mugi sing jualan ning pasar induk iki benaringan lancar kabeh. Ya kok ke tengah. Maksudnya wortel setengah. Mine kuwi engko dikeki anu Mak kecap Mak winuk Mak. Wortel. Tomat gak patek akeh. Tahu mah tomat akeh enggak? Heeh. Tomate sedermo. Nggih. Sakniki 16 tomat. Tomat 16 pemirsa. Tomat 16. Gitu heeh. Iki enek bakul apa sosis, kemiri. Minta ae kok gak ngono ae. Damele namung anu Bu pun kathah urap. Sithik ya, Mbak ya. Heeh. Itu Damele Mbak Dewi jaluk cumi nitip cumi. oh titip cumi.
Damel mie soun Ya, enggak apa-apa. kalih Nama aku entong-entong manas hati tempe, ayamnya digoreng sambelan. Mak sing dienggo panggang cukup mak kowe koko mak. Lomboke sampean. Kok kan tak ada iki. Kok tuku iki bare. Heeh. Kemiri mama ya, kemiri kuner. Iya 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 iya. Iya. Kok sekorengan ndek kutu. Iya, iya mak. Nggone mama Humi mak ya. Heeh. Yo kalau sama aku kalau buka itu, otak urat yang kayak udah belum bayar. Ini Mbak Indah kan, Mbak. Nek indah ini yang urap. Iki hari ini Ambelan. ngene soalnya wong-wong kok nggih urap ki rondo Iya. kosek digang meneh nggih urap. Ganti. Tapi pemirsa nek tiram memang Tambah ide-ide identik sewu ya. identiknya pakai urap. Jarene bermantu dulu. Terus ki Nah, prei ya, 1000 ya. tak prei ini urape tak ganti yang lain. Ambek gue nyambel ya, Mbak. Lah iya, betul nyambel lah mama. Allah, Bu. Untung menyeling ya. Untung. Ini Mbak ya. Iya. Ya, Tengah. Seperempat teh, tengah ya, Mbak Luanu ya. Tengah ya. Iya. Ya, Lho ning pasar nyanyine MBG, mak MBG Mas Bahlil ganteng. Ngono dek ya, Mbak ya. Lah iya piye? Ibu-ibu ya nyanyi MBG MBG Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah tomat. Melewati lorong-lorong lagi nggih pemirsa. Dan Mama Umi? Halo Makmi, Makmi Halo, sayang. Niki lho Makmi ajeng patus mie putih Makmi. Heeh. Oh iya Mak. Endi mene Mak? Pak nyuwun bihun enten. Bihun sing Bihun sing niku anu Mama Umi ya lho Mama Umi. Apa, Mbak? Bihun. sing iki lho. Bijak bihun, panjang Sing bihun. doro sing merek anu di sing ndi. Sing pundi nggih? Iki lho. Di Mak. Ya, awak nggih bener iki Mama Umi ya. Allah. Rakit. Mak Jah meripat koyok laran. Ya Berapa Mak Jah? Telu 3 4? apa papat ya. Heeh. Kurang Mak kok Mak. Kok ini ya, kita nah ini ya. Iya. Tirone intan mah. Nggih monggo Mama. Mie urai. Karo lengo goreng. Ini lho ngagureng. Heeh. Oke, Mak. Mie Sing urai. itu botolan ya. Iya, iya, Mak. Botol. Heeh, tek rumah. Apa, Dok? Iku siapa nih? Mbak Indah. Lah Mbak Indah iki ning omahe kono ora duwe kan itu. Nek pengen gawe SS apa ya tak gawekno ya. Kok kasihno Mbak Indah ini. Karena cuwili ya. Lah pes sak pira le. Mbak Indah iki kadang senengane iki banyu putih kasih es batu seger ngono kuwi lho ya toh. Wis diuculi. Ibu minta maaf ya. Apa? Aku mbek Mak Jah gak bohong ning video yo enek. Caune gak enek. Jadi sesuk Mak Jah nek belanja ning pasar, Ibu nitip cau Mak Jah tak gawekno sesuk. Ya, Bu minta maaf ya. Wong pancen gak eneng tenan iki, Nduk. Apa caune tak gawekno dhewe? Kuku nindi. Maksudnya kuwi enek Nutrijel cincau. Cincau mania. Balam duwe lah iku nek balam. Mbong kok nek balah menek ya. Apa nggone Mbak Nanang kok tak golekno. Melok. Iya. Terus sik ditaleni Mama sik. Alhamdulillah wis paran rono. Terima kasih Mbak Intan. Makasih Intan. Dek niki emang kecewa, Mak. Berharap kecewa. entuk cau. Maafkanlah diri. Tapi dekne ora patah semangat. Aku nggone Mbah Lam, Bu, mending ngono dekne. Dekne cek berharap. Oke. Nggone Mbah Lam, dekne berharap muga-muga masih ada nggone Mbah Lam. Terima kasih Mbak Intan. Kono gak apa? Kok tak lagi kene gak apa-apa. Mak, Mama, engko anu Mak kumbane Intan kuwi kok digeret rondok ngalor dadi gak ganggu sampean, Mak. Oke.
Kerupuke barang, Dok. Engko dileh rondok mengalon kok tak gerete. Kerupuk. Iya, Mak. Sik, Mak HP mantuk, Dok. Mbok tutup lah, Dok. Iki lho kerupuke gaweran. Memang Intan jaluk. Apa? Hari ini kan ceritanya kan Ya. masake Makja kan ora enek dudoe alias garingan to, Nduk. Masa garingan? Iya, garingan. Kan Makja lah garingan. Garingan, Mak. Apa mak nek ngarane kok ora soon apa ya? Bihun. Ngono. Bihun kecap. Terus karo manasati, lombok ijo karo tempe. Ya. Yes kering tempe lah. Hmm. Lah iki kan Intan request kan sayur sing enek duduhe. Heeh. Mumpung enek tempe ning kulkas ya ora. Tak gawe. Ben enek duduhe tapi nyemek-nyemek wae yo. Alah lah yo. Nyemek-nyemek iki Intan ning kene, Dek. Sek sampean ning kono sik yo. Enek Bunda Dewi. Dek kok aku ingok-ingok nek sadu-adu ya. Jadi anguk kene kok. Yang angok. Rene Dek angok, Dek. Tan, kamu janji apa sama Bunda Dewi sampai digoleki Bunda? Ndak, engko tak kancani yo, Ndak. Engko sik ah. Lah, kok Nyuting sik malah bisa dram. piro? Aku nyuting Ibu dulu. Cek nyuting ibu dulu. Nanti dulu. Ya kan Ndak emang digoleki Bunda, Dek. Nanti dulu, Bunda. Aku mau nyuting dulu. Dia mah ketemu sawah ya Tan ya. Ning ndi? Sing aku karo Makja, ya Allah, maaf. Aku ora melok kok. Iya, emang lama. Ning gone Mama Susi konter. Budhe ngono. Aku ndek bengi mulai ke balai desa ki yo gak roh diceluk Salwa. Budhe mah gak roh aku, Budhe aku mah mbok ngurine Budhe. Terus sing repa, mbok iki nek numpak motor ya nek wong liwat ngono yo gak roh. Tenan nih pemirsa, mbah kena opo. Ngono ku yo iki tak umbah pemirsa. Ngono ku yo lorohi mbok ngono mbok ngarepku yo aku ora roh. Ngono. Iki lomboke lombok ijo. Dek, aku goreng kerupuk gendar made in aku dhewe, Dek Susi. Dek Dewi, ndang. Iya. Kok tak gawe neh nek entek. Dek tak goreng kabeh. Mak aku gawe. Mbak, Kula tuku ning pasar enggak titik, Mbak. Yes. Mateni dulu. Cunya mulai nggih pemirsa, Mama mau bikin bumbu marinasi untuk ungkep ayam. Ning kene iki enek kunyit, terus ada bawang putih, ketumbar, Kikoko tambahi uyah. Dan masih dikasih bumbu marinasi yang pabrik ya, Mak ya. Jadi rasanya biar lebih jos-jis ngono lho. Nggih, pemirsa. Oh, tesek purek, Mak. Purek, biasanya nyonetan sik. Oh, purek dulu. Oh. Nah. Ayame sing kampung Kikoko di apa nek ngarani dipanggang. Dipanggang sing pitik kampung nggih, nek sing pitik mboten kampung mungkin dibumbu kuning atau disambeli. Sambelnya misah, Mbak. Sambelnya engko dipisah ning gone adae kae. Lho Dek sore kan tak kok ndi ya, Mak ya? Lah juga ngono. Oh iya, Mak. Ada sambel wis mbok kok digoleki tempene. Iki kecape iki mang. Iki nanti diirisi ya pemirsa, terus dimasak pakai lombok ijo. Masaknya keringan mawon nggih, masak kering-kering saja. Soalnya iki mang barengane iki enek wong loro pemirsa, telu Intan. Dadi wis sing dikeki kan ya wis sekitar kene-kene ae. Menune padha urap engko ndang ya meskipun memang identike ya Mak ya, identik tironane ada urape iki supaya baune iki urap sedep ngono. Tapi barengane Intan wong telu tak gawe
beda iki pemirsa. Bismillah, penting niate nyuwun pandungane nggih pemirsa nggih, pokoke saling doa, mendoakan nyuwun kalih Allah pinaringan sehat, panjang umur, pinaringan rezeki sing lancar, berkah barokah, juga nanti lumeber teng pemirsa sedaya, mugi-mugi pinaringan sehat nggih pemirsa jenengan semua, lancar sak kabehane. Warnane benco antik. Gue marinasi. Motone ning jero ya, Mak. Aku niki tumbas. Iya. Moto. Wes aku tak langsung tujuanku. Mamak ning kene aku tak ngelakno Intan ya, Mak ya. Dekne gak request njaluk dudoh. Mumpung eneng tempe, iki tempene iki sing Mas Pras pemirsa. Sing tempeku ki tempe kocepu. Tak gawe. Nek momohku palsu, Mak. Nek momohe Makja kan asli. Bumbune luwe kok dek jias ngono. Iki kan Intan aku gawekno sing anu Bu, pokoke nek dudohe ya nduk tak gawekno versi momo palsu ala ibu. Pemirsa nggih. Untuk ikan asap ini tidak ada nih dalam anu. Ini kan tak tambahi sendiri, asap tak tambahi sendiri. Ini bumbu yang diulek. Bumbu yang diulek ini digosok ya sampai tak. Digosok. Dinten bawang putih, garam, pentul, laos geprek, garam, taruh gula sedikit. Nah, laos geprek dan salam. Yang ini bumbu anu apa namanya? Diiris tadi sudah ya. Ini tak jegur ke ada lombok hijau, ada bawang merah. Terus di sini juga berarti yang masih kasih santan. Halo, apa itu? Apa itu? Gemelontang. Sudah. Dan lebih dekat Pak. Tahu yang lebih dekat nih, pemirsa kita ganti ini lebih dekat. Apa ya? Oke, pemirsa, ini Intan bantu Makja methi lombok. Bar iki Bu wis selesai nduk tak ewangi methi ya mbengake. Makja masih nyemplungke ayam-ayam nggih pemirsa. Yang mau digoreng sama dibikin iwak panggang ya. Sing digodhog ini adalah untuk bikin sambal. Bola malah kok gede, Mak. Gede. Sambil menghitung. Piye, Bos? Medhi. Engko dianu, Nduk. Tangane di ijek cuci nganggo sabun. Supaya Intan ora wedangan. Tips untuk tangan yang wedangan adalah segera cuci tangan jenengan, terus jenengan angin-anginkan sebentar, masukkan ke dalam beras selama 10 menit, keluarkan lagi, diangin-anginkan gini. Itu saya loh ya, mbok nek jenengan punya pengalaman menarik lainnya mengatasi wedangan. Wedangan adalah kondisi tangan nyekel lombok rasane pereh. Nggih. Gimana Mama Susi pemirsa? Bu dimasak karo lombok sing dipletisi Intan niku nggih pemirsa. Wes aku cek golek 3 menit iki pemirsa nggih. Wes, gimana? Wes bar tak. Wah, lambune pemirsa, sedepe pemirsa. Ini tidak pakai ini nggih. Ini saya anu dhewe kok.
nek mamak sing masak walah. Wis toh pokoke Ibu Yuni masak wis ngene ae. Nah, gini. Terus ini nanti dikei santan secukupnya. Pun dicek rasa nggih. Jadi warnanya kuning itu ini karena kunyit. Dikei ulekan kunyit nggih. Kelompok hijaunya melimpah. Mungkin dirondokno sat. Dicek rasa ki lause, pakai laos geprek. Terus ada aromane kencur juga ya. Pun pemirsa, demikian cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga yang diberikan momongan yang saleh-salehan ya pemirsa. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Kimben umop dicek rasa pas pun karek ngentas. Ki opo to pemirsa iki? Oh anune ale. Ki lho. Apa akare ale. Niki lho. Nah, pun resik.